Rahayu sakung dumati. Salam Nusantara. Hari ini tanggal 7 Maret kami berkesempatan mengunjungi situs Gemaan yang ada di Dusun Kedawung, Desa Gemaan, Kecamatan Suko, Kabupaten Mojokerto. Situs ini kemarin sudah selesai dieskavasi oleh BPJB tahap yang kedua. Inilah tampilannya. Ini dugaan pagar. Kulo Balong Bendo. Mumpung liwat mampir. Nang desa sebelah iki enten guwa, enten terowongan. Terowongan tembus mriki ta? Sanjane iku tembus Trowulan, sanjane konon nenek moyang niku. Nggih, nggih. Terowongan iki. Lah, hasil ekskavasi. Ini dia. Biasanya ini ikut dijukuk harta benda. Cara ngejure ini gue loh. Bung kan dok, bung biasa kak oleh munggah kata nih. Bung dok. Biasanya mau tenang. Oh, tenang dia kerja mau tenang. Enten bening gian. Nggih. Ini sumuran. Niki enten kados gentong, kumbuk pitu. Gentong. Nggih.
gendong tombok pitu teng lepet ini nggih tombok-tombok itu kabeh pitu ngoten nggih tapi nggih hancur nggih enten tiang niku pas kenapa ngoten betul nggih penjarahan Pak nggih waktu niku tahun sekitar 2000-an sekitar yang mau 2000-an yang cukup niku nih kata benda nih Kuwo. Enten kok sampean kene ngilan-ngilan malih nggih. Gini wis jarane niku wonten panah. Panah mriko. Wonten panah ke utara berarti niku berasa andile lepen ket ngalur kira-kira 70 meter. Nggih. Terus kula kaya tembusan ini iki. Niki lho terus kula nek ndi kok bentuke barang niki lak kaya tempat pencucian ngono persopulo ngono. Nggih, candi. Nggih. Nggih. Nek dirok bangunane nggih pancen kira gedhe tapi kaya penting ngono nggih. Nggih, Pak. Lah mboten penting enten watu tulise niki lho sing arep penting. Nggih. Enten prasasti ini niki. Sing winginane dipendhet niku. Nggih, niku sing arep penting. Catet. Ya napa unine niku cerita. Wah, kula mboten semerap cuma intine kan. Nggih. Mungkin sing jokok niku kecer. Nah ini bisa dikempur nak niko, ya. Sing sebelah. Nggih. Kak ngono apa ngene bentuk kepale. Niko lho, sampean kira sing napa? Sing sing ladeng. Nah. Nggih. Niku bangunan asline nah niku lak sing pun cara kasarane terlalu napa nggih? Terlalu sempit Pak. Pokoke ngene iku mus nggih, pokoke ngene iku salah, ngene padahal nggih padha karo kowe jekan. Nek kula iki kadang ngeten, nuwun sewu niki mbon kok berarti ngeten-ngeten mboten. Kula kadang niku nek bengi niku angen-angen ngersura. Ngersulane ngeten. Mosok sih pinemune Mbah Buyutku biyen iki anak sing bener. Mboten dipahami wong saiki dianggep salah mawon. Lah ngene iki sing kula pahami mboten kadang. Nuwun sewu nggih. Sing dipahami musyrik, sing kafir, sing nopo nggih. Ah niku sing kula sing rada gak iso nrimo tekok ngoten. Nggih, Pak.